semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene, ngono. Pokoknya yang ngene ngono itu rezeki. Ini ada sumbangan Waranggono juga dari Bluro. Oh ya. Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancanono ya, Sa. Siap. Ya, Nduk. Ayo. Tampilo munggah Nduk Cahayu. Ya, supporti cara Bali no. Ya. Mari-mari berdiri. Ya, aku lali jenenge no. Ya, ya. Kita koni meneh. Ayo, mari-mari berdiri Waranggono domestik saka ing Bluro. Yuk. Nduk Cahayu. Wilujeng dalu, Pak Kang dolan. Nggih. Bapak ki nek anu iki gampang lali. Mongko tahun kepungkur lak sampean ya ning kene ta? Nggih. Asmane sama sinten? Namanya siapa namanya? Nggih, tepangaken nami kula Dea. Dea nggih? Nggih. Oh, Mbak Dea. Mbak Dea. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Mbak? Negeri, Pak. Teng negeri. Lah nggih, SMA napa SMP? Nggih, SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Ya mboten salah kok. Sekolah ten pundi negeri. Itu Mbak Elisa. Itu Ya. bibit unggul dari Kabupaten Bluro. Leres Ya, enggak? betul, Dea ya. Ya, sekarang berarti usia berapa, Dea? 14. 14 ya? Nggih. Nggih. Kayak yang tahun lalu ingat nggak membawakan lagu apa? Ingat. Apa dulu? Ulo Tampar. Apa? Ulo Tampar. Ulo Tampar. Nggih. Oh iya, kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Mau Dandang Gula Banjet. Dandang Gula Banjet. Oh ya, belok barang ya. Belok barang. Oke, coba. Ya, coba. Nggih, monggo mepet-mepet nggih. Pepet-pepet Pak nggih. Nggih. Minggu rodo adem yo kekep-kekepan. Dandang Gula Banjet ya Mbak Coba. Dea, coba. Wah, luar biasa. Nah, ya, terus Jo. Iya. Lamun Arso antuk jatuh krami. Nah. Kamu belum punya pacar kan? Nah ini sebuah kiat sukses untukmu untuk cari pasangan ya. Nggih. Apa wi? Nah itu kalau kamu mau mencari apa orang yang mencintaimu, nah itu kata-katanya itu apa tadi? Coba lari kedua. Den prayitna ing pamilih ira Hati-hati milihnya. Ojo waton wadon
Nenonenung ya Kaping pindho milik wong Nah, ini pesan buat Mas Ardi ternyata ya. Jangan asal milih wanita, jangan asal yang cantik, jangan juga yang kaya. Padahal yo gelem aku, jenenge sugih sapa sing ra gelem. Sing ping telu apa? Ping telu. Nonanong ping telu pangkat derajat. nek tak amati setiap tahun mundak iki suarane saya semeleh Mbak Elisa. Betul. Ya. Semakin lek yakin. mudi, lek sinau temenanan. Nggih, Matur Lere. suwun Pak Kanggo. Nggih. Semangat terus mudine. Nanong ya. Bisa larut keneng sambang sarawungan kapilut mrih Wicara kang wicara kang manis manis marmane den prayitno luar biasa. Mula kanca-kanca tepuk tangan banduk dia. Semangat. Jangan putus, ditambah terus ininya bendahara lagunya. Lagune dibacake apa? Ya, dia. paringi jeneng gula Jenang Jenang kula, gula oke. siap. Ya. Jenang kula. Yuk, mangga buka celuk. Nandang susah sapa sing
Bathara Putri raosipun. Nggih niki mboten napa-napa. Soale nggih jawah topak kanto. Iya. Udan tuh dicampuri karo angin sembribit mulane. Nggih. Heeh. Iki lho sa. Nggih. Iki sa. Iki saka hamba Allah paringno karo Nduk Dia. Nggih. Bukan apa-apa ning untuk spirit semangate. Siap. Ya. Ayo Dia semangat. Ya. Ayo dilanjut iki nganti entek, Nduk. Nong ya. Sebuah tindakan heroik loh Pak Kangko, bisa menyelesaikan walaupun udah lemes pusing tadi udah pengen jatuh. Mbak Dea semangat terus ya. Lenggah sih gen. Lenggah dulu Kemotong. biar enak badannya. Ini dibawa tadi dari hamba Allah. Semoga jadi berkahnya. Kancanana sik sa, Eka uget-uget gen ngadeg yo. Nggih. Slendro. Ya, cewek gaul nggo ngunggane Eka uget-uget yo Kak. Ngadeg, Nduk. Ya, yo buka saka kendang. Ayo Mas. Yo. Cewek gaul, yo Eka uget-uget yuk. Eka Walang Sangit alias Eka uget-uget.
Jogetmu ki lak ngur sederhana wae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki lek ngerokok saya banter. Saya budi. Ngarep dhewe ka lho. Kuwi ancen. Lho. Biru ka lho. Iki ora cepet kate tangane buyuten kuwi. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa ki ngur biasa wae lek ngerokok. Selehne. Bareng kesing joget kowe karo nyawang kowe. Keloke ketok kathah nggih. Kebake untune entek ngarep. Alah ya. Berarti kowe iki najan to nuwun sewu ya. Lek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah ngopo? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo men. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Sing nganggo men sapa? Awakmu nganggo men kok. Aku to. Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimen mau. Lah iya. Lah iya, salah kuwi. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu. Ora nganggo men. Ora nganggo men. Nganggene plus. Oh, nggo plus. Plus dadi sok men tahun ngarep enggak neh. Nah, iya ngono ya ya. Mbah Rasmin. Rasim. Mbah Rasim. Kowe malah wis ning omahe to. Sampun paestunipun. Heeh. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Seragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Petengan. Terus bablas? Bablas. Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Ha-ha. Wah, luar biasa. Heeh, piye? Saya elok, mau pendopane anyar, Ha-ha. susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk-tumpuk sawang tok dadi. Luar Dadi, biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Heeh, apa jenenge mau pelapon ya? Pelapone iso. Lakone hebat. Heeh, ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo men. Lah nggih. Lah ya Mbah Rasim. Heeh, ya. Mbah Rasim iki Ha-ha. ora arogan, Heeh. selalu ikhlas memberi, Ha-ha. ibadah Ha-ha. menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Rasim, Nggih. lah iya. Moga-moga tambah rezeki, Ha-ha. panjang yuswa, sehat selalu, Ha-ha. anggone dono rasa. Ya. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng pojok watu. Betul. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, Ha-ha. tambah sehat. Ya. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing Ha-ha. barokah. Betul. Amin ya robbal alamin.
amin. Amin, Wah, tenang. aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok rada amang-amang rene wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah yo mesine apal to dalan rene. Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten ceritanipun Kak, kula sing pertama nika. Heeh. Sing kejadian banku bocor Ya. sing ngarep sing kiwa. Heeh. Sing Sing keloro kedua? banku bocor sing mburi tengen. Heeh. Aku karo mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Heeh, terus Wedi aku mangkat. Lah kok teko ngene daleme Mbah Rasim tenan. sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Aku ngono. Ya ora apa-apa, sing penting Kok mesti enek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nyugata Mbah Rasmin daharan kathah aku seneng. apa sing senengi? Maem akeh lho enek soto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo lek mangan kakean. Nggih. Pancen yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Leres. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. To lek nyugata luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Ah iya. Panjenengan wau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madake. Apa? Ya karo dangkel jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Nek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Heeh, kursi sultan. Kamar mandine lok. Heeh. Selang tok renek ciduke. Kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower ya wulo. Shower. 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 Wah, kamar mandine enek upase. Nggih. Lah ya. Mbah Rasim, matur Mbah nuwun Mbah Rasim. Heeh. Nggih, piyaine ya tesih lenggah nenggani. Heeh. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Lionya nyambut gawe kerepotan kesibukane njen Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu mongko sesuk-esuk kudu bablas nang Ayu Jakarta lho kaya ngono kuwi lho Luar biasa kesibukan yang sangat padat Iya. ning ora ninggalke karo nggone dhewe. Betul. Tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene. iya Sowan ana kene iki sok harapanku. harapane Muga-muga iso nggawa dangkel jatine, Mbah. Gowonen Aja nggawa terus aku lah dikeki. heeh Esuk nggawa kalimo. heeh Ning syaraté wis sungginen dhewe. Lah kira ora saya ceper to aku kono nyunggi dangkel jati. heeh ya Nggih. makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya Kak. Nggih, amin. Nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Tesih sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kenek putih ha? Gak. Napa? Nggih, apa mau peroh aku. Cek. Meanono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. Tembang mawa donga. Ya, Nggih. kabeh donga ki becik waton linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Mbah Rasim sik? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sik. Oke. Ya. Sepotanitas lho Kak, ora entuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora mau sik kon bobo kuwi. Ya sinden cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung, cerdas. Kadang ya metu kok kuping barang. Ancar gondas kuwi. Nggih. Piye? Sintaniku Terus? Rek gondrong katon merabu. Rek mau gondrong ki rambut gondrong. Terus? Mbah Rasim asmanyo. Esemetan juarei.
Aseme ra njlei. Heeh. Iki biasane nek tak tembangke pocong ngene iki taun diingi Mbah Rasim 500. Lah perkara dhuwit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gorong ngeling-eling dengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis ning nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Heeh. Dengi 500, Mbah. Kae lho, Kak. Apa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, sakniki aku mboten usah jenengan kok iso mboten usah repot. Napa? Oh, tahun ngarep. Oh iya. Nggih. Wis jaminan nih tahun ngarep. Tak apa maneh tak DPC engko pamane ben ora lali wonge. Mboten lali, nggih. Esemetan juarei. Nanong. Simbah Rasim mugi bagya sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Wulon Sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Situ kelangenane kok. Kelangenane padake kewan wis. Kelangenane kaya kethek. So aku wis lulut ngono Mas aku. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Yaine nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Pak Atok panjenengan ning kang pundi? Kok kasuwun jumeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Tembangnya pangkah takon terus. Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae? Pojok Watu sapa yo? Ya. Mana lho sing nembang iki dirungokne saka live streaming tanpa memandang wajah. Lho kan iso lho sapa yo kae? Sindene Pak Kangko sing saka Sragil sapa yo? Oh, alah. Suarane kaya ngono kesajake lencir kuning saya ayu yo. Iya. Olahmu sik kaya tak sawang kaya mintek dobel malah. Mentok kok dobel barang urung tau. Lah ngene ya. Ya, titik arep ngendok. Ngene iki wanita semloh hae. Oh, semloh he. Sinten niku terus? Sinten niku lenggah ngajeng katon lugu. Lugu, makanya yo dadi malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Atok kuwi. Prasojo neko. Heeh, ya. Pak Aton. Pak Pak Atok. Atok, Pak Atok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Heeh. Pojok Watu. Pojok Watu mugi kalis ing rubedo. Amin. Halo. Amin. Kula nganu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Oh. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem panjenenganipun Mbah Rasim. Ning piyaine iki ora gelem disebut lho Biung biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mau disebut mau disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan ka. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim. Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng? Ireng tapi manis. Ya lho, panjenengane kare ning kamera. Nah, Menika lho. Halo, kamerane, guys. Di syuting, Mas. Ah, ya. Nah, menika Mbah Rasim piyayinipun. Ya, ketok. Pahlawan masa kini. Lan pahlawan budaya. Nggih. Lestari budaya. Tembangnya dibacake apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Mboten. Mboten ngersake. Nggih. Napa nderek jenengan Biung? Niki assalamualaikum Pak Kang. Waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam
kapan bali kalih ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto, mugi Pak Kangko tambah sehat pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak ki mesti diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nggih. Uga menika saking Assalamualaikum Pak Kangko tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham. Uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Nah, Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Caraka nyuwun tampile pengendang wedok Dwija Laras Indonesia. Ana ya, ana. Ayo aja. Wonten pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Kalih anu Adik Lili. Sapa? Lili. Lho, sapa? Liliput. Lili Sungpe to. Ayo. Badan kuwi Lili sapa kok kecil imut ngono bareng kok Lili cungpe. Ya ndak aja. Nah, ngendangan nduk. Nah, raketang sak kebiaran. Oh, ngono. Nggih, matur sembah nuwun, mboten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuwatah sanget sing nyuwun lagon langgam sikik mengko dibacake sak ndangdute Ka. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon podang kuning. Kuning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwija Kangko dimanapun berada. Datan kantun kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Dan anak-anak wedok sing ana live streaming Birgita, Rahma, Fani, ya lan liyane. Ya ya. Ayo. Menika saking mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem mbak sing ngendang. Oh, ngoten. Nggih. Nyun tulung Mbak Cungpe. Iya. Ya. Kok iso paroro aku iki lho. Lah berarti ya paroro aku barang. Iso. Kuwi ora cah cilik lho duit kok iso milik ae iku. Napa Ya. sesi jumaan apa? Podang kuning sing disuwun. Esok awan. Ayo, iki penggemarmu saka Jakarta Mas Sukri Hono Caraka memonitor. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Goleki sing tak sayang. Ayo. Mobang-mobang midarang konku goleki. Terus esok manyen nganti yo leyang-leyang tak sawang menclok ning empang kekancangan parindhik sapa kadoman sareng ngoceh dheweke ngalih pencuran tak suwun mbok Ayo, ayo. Pak Tarno Tania Jaya sugeng midhangetaken lelagon menika. Nanduk nanduk.
cah wedok lho Kak. Cah wedok lho niku. Heeh. Wah, jan. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit barang. Napa, Mbah? Mbah Rasim nyuwun lelagon kelinci ucul. Oh, nggih, kelinci ucul. Ki mau sing nyawer kowe, ki mau mantune Mbah Rasim. Oh, nggih, putrane Mbah Rasim. Nggih, putra mantu. Terima kasih. Luar biasa. Nggih. Iki anu ya, Kak. Kelinci ucul gen diaturke Waranggana. Pripun, Mbah? Wah, ya. Kelinci ucul sing disuwun. Oh, nggih. Sampean istirahat sik, kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia gen tampil. Nggih. Niki kula betah nggih. Bawa.
Ya, garap gamelan Bali. Heeh. Iki Mbah Rasim muga nyuwun lagon apa ki mau? Cinta mati. Ya, cinta sejati. Kuwi nganggo musik ya. Ya. Yo, kanca-kanca waranggana sedaya kemawon Dujo Laras Indonesia. Wonten mriki digawe jumbar. Kelinci ucul garape gamelan Bali. Oh, ngono ya. Ngono ya, heeh. Ya coba. Monggo sedaya waranggana ayo. Heeh. Sing ning ngisor barang yo ngadeg. Lili Congpe. Ya. Ya, ya. Pamundhut ingkang minangka sponsor utama pada malam hari ini diaturke ya nek cinta sejati kudu nganggo musik ya yo engko dijoli apa sing iso ditabuhi karo gamelan. Oh iso cinta sejati iki katresna sejati wah ya ya coba kelinci ujule diaturke sik dijembarke rene radakan congpe rada mrene nah rada agak ke kanan nah ya gen ra sampluk-samplukan. Mergo iki selain lagunya juga iringannya juga jogetnya digarap kanca-kanca Dujo Laras Indonesia. Nah, ya. Rinci ucul cok, yuk Pulau Dewata balungane, yuk. Wanda Amara dari Ngawi, Jawa Timur. Okvalika dari Sidoarjo, Jawa Timur. Sari dari Bluro. Dangdut sesarengan.
kedak ampun negariin. Gandeng pamundhute Mbah Rasim sik siji diaturke sisan, dituntaske sisan. Katresnan sejati ya pamundhute ya Wi ya. Nggih. Wiwik juga punya penggemar sendiri dari Jakarta Mas Cahyo. Terus Mayang juga punya penggemar sendiri dari Bluro. Mbak Akufa dari Sidoarjo. Mbak Wanda Amara, Bu Dwi Kurniawati juga sinden paten Dwi Jolaras. Li Cungpe. Ya. Oh ngono ha. Kula nggih gadah, Pak. Penggemarmu sapa penggemarmu? Duwe ora? Mbah Rasimin sayang aku enggak? Alah. Aku kok tadi pun dikasih Mbah Rasimin 100 lho, Pak. Oh, dikasih Mbah Rasim. Heeh. 100.000. Kan berarti Mbah Rasim sayang sama aku ya, Mbah? Heeh, ya. Aji, sange yo Mbah Rasim. Sange yo. Kula diaturke pamundhute katresnan sejati. Ya. Monggo para kanca digarap sing gumiak. Ya, nggih tombo adem. Ya. Mengko perkara duele Eka uget-uget karo Elisa engko diaturi nggon goro-goro meneh. Ya, Yo. Coba kaya mbok monggo Cok pun garap. Yuk katresnan sejati. Dados. Oh, makasih, Mbah. Ayo. Mas Nadino Pondok Umum Jakarta, terima kasih. Dwi Jolaras Indonesia. Janji tresno diserani
Ya, logone arep tak bajutke lakone nok ning ana sing paring arta paring dhuwit 100.000 dari hamba Allah. Ya. Nyuwun supaya diduwelke ngantarané Mbak Elisa Orkarus Alaso lawan Mbak Eka uget-uget. Ya. Karo Mbak Dea nek kuat lho, aja dipaksa. Nah. Lagune ngarani ya kuwi Gerajakan Banyuwangi nok. Oh, ngono ya. Kendange Banyuwangen disiapke. Ya. Sak lagu meneh Mas Kangko. Oh, ngono Ya, awake dhewe mung banyu mili ya. Ngeli ning aja nganti keli utawa kintir, Nduk. Wah, ya awake dhewe manut karo sing nanggap manut karo penggemar-penggemar wayang era sekarang. Ya. Upama ditanggap cara klasik awake dhewe ya siap. Oh, ngono Ya. Ya ngestake dawuh. Ayo sa kelawan Eka uget-uget pamundhutipun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah, ngono ya. Ora usah nganggo bawa meh jam 1. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungah. Tumrape sing nyuwun lelagon. Wah ya, ngestake dawuh ya. Sampun siaga kendange Banyuwangenan. Ya, iki sinden loro iki bintang tamu iki dua waranggana yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh, ngono. Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan, cari uang. Oh, ngono. Ya, karakternya beda ya. Lah ngono to, Sa? Nek Mbak Lisa cara wayang napa? Cara wayang ya anu Banowati. Ayo lek orane Banowati. Sebabe ya mbranyak carcor-carcor kaya dene Sri Kandi. Nek omong ki ora iso alus. Oh, Banowati pas Sri Kandi to. Ya Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Ya benten, pot ndangak kabeh tapi benten sijine mentel. Mentel. Penggoda pria-pria gitu loh. Sapa? Ya Banowati. Oh, ya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayuh lho. Kowe gelem apa diwayuh? Ya tergantung. Tergantung. Apa ya, Mbah? Mbah rasane kesini. Lah iya Sri Kandi ki diwayuh. Nek kene Sri Kandi. Aku Sembodra. Tu Apa? Betari Durga. Gak apik masa. Durga. Sembodra kok kaya Dangkel Jati. Ya Sembodra versi mini. Mini. Heeh, tunggale mini crab. Mini crab game kok piye? Mini crab iki game. Game. Ya pamundutane napa wau, Pak? Gerajakan Banyuwangi. Oke. Nah. Ya, oke. Mboten kersa disebut asmane sing penting dari hamba Allah. Hamba Allah. Ning ngaten niku lho. Heeh. Piyayi iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Cul. Cara nek wong itu apa namanya ini? Ising. Ising ndlodok wis kono keli ning kali ya sakar rasa dipikir. Ikhlas sama ya. kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang ngene ngono. Pokoknya yang ngene ngono tok rezeki. Ya, rezeki pokoknya semulur. apa? Rezeki semulur. Oh, mulur menggeret muluri. Ya, Sempulur apa semulur? Ya, Beda loh Jawa ini. Oh beda. Beda. Sempulur itu arti mengalir terus sempulur. Sempulur. Semulur itu molor itu. Rezeki Bisa. berarti molor. Berarti kamu milih sing di? Milih sing mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ayo. Ya. Angel Jawa itu sedikit kata Ya. aja kan ganti arti. Oh, beda artinya. Ini juga itu ya saya serahkan kepada kamu-kamu yang Ya, kudu saisone. berbeda karakternya. Saisone. Ya, nek padha es
ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Sragen. Lah ya no. Heeh, yo, ing antarane Sulawesi karo Sragen. Ya. Banyuwangi tapi lah enek pitik-pitikan. Enek piti-pitian. Enek. Piti-pitian iki piye? Yo sing petetan. Edian. Wow. Ayo sampai piti-pitian. Ayo, anu Elisa, ayo petetan. Lah iki aku carane saya pitik aku bangun aku. Oh, bangun, unta. Wah, ngene yo kinceng. Kaya manuk unta. Ya kah? Petetan. Ayo. Mbak, yo Melisa. Petetan. Ah, kalau mah kalau banyak. Ya dewek-dewek kok. Oh, ya dewek-dewek. Angel kok. Oh, Jawa mele. Ya. Sing dijaluk yo iki. Dan Jawa niku rejeki. Yo. Posak nggih. Kerajakan Banyuwangi katur. Ya, yuk dados.
Luar biasa. Makasih Mbak Eka, Mbak Elisa. Iki jane ana pamundhut sing maringi dhuwit 100. Ning aku lali pamundhute apa ki sing disuwun. Oh, ngono. Iya, engko gen nulis surat engko Wendi terkirine lagu saking pirang-pirange ya heeh. Mangke saged dipun aturaken wanci gara-gara uga engko diaturke wanci gara-gara apa jenenge kuwi? Iringane gara-gara nganggo 10-8. Oh, cara bloronan. Heeh. Nyuwun pangapunten Mas, mengki pamrih lagon napa kala wau kula kesupen.